Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bini ajalla ta'ala al-Fatihah. Ila Rabbina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila hadrati Syekh Hasan Ahmad Syekh. Wa ila hadrati mursyidina Rabbir Rahman Maulana Al-Habib Muhammad bin Ali bin Syekh. Khususan al-Qudub Syekh bin Malik bin Iyas bin Yahya. Ila hadrati masyayikhina Ustadzina Ma'alimina Al-Dina. Khususan Syekh Daratul Hasaniyah. Ila hadrati Suhabi Adal Kitab Tanbil Ghafilin Syekh Abdul Laith bin Syarif Muhammad Semarang, khususan Kiai Mustafa wa usuli maghfurah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa amadana bi asrabihi wa a'ada alaina barakatihi fi darain amin. Qala al-faqih rahimahullah ta'ala haddatsana abi rahimahullah ta'ala haddatsana Abu Husain al-Farrah haddatsana Abu Bakar Ahmad ibn Ishaq haddatsana Abdurrahman ibn Habib an Ismail ibn Yahya an Abi Luhayyah an Abdurrahman al-A'raj an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Dawud bin Abu Hurairah qala Dawud bin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at-taubatu la taubat iku mu'allaqun den gantungake fil hawa'i ing awang-awang tunadi ale undang-undang apa taubat al-laila ing dalem mangsa wengi wan naharan dina la taftur aja kendho sira man utawa yakbal mandasan panewang iku yakbal lamun rimo sapa mani ingsun ay adab mangaraten adab sapa man kaya mawa utawi taubat iku adaru ing dalem mangsa iku adaru ing dalem mangsa kula wis kabeh mangsa taubat ana ada ngatasi ana ada iku tetep ing atase iki undang-undang hadatan lu sehingga metu apa syamsu srengenge memang ya sangka surat Basyamas Baida tola nama dan malaikane metu apa syamsu srengenge memang ya sangka surat Basyamas rufiat makaten angkat apa dapat ya nasuci hadis jelasnya kayak Rasulullah jadi taubat itu digantungno ning awang-awang. Taubat iki yo makhluk Gusti Allah. Iki saben mangsa wengi karo mangsa rina. Makhluk sing jenenge taubat iku undang-undang. La tasturu. Aja kendho sira. Aja leren-leren. Berusaha kanggo taubat. Mayakbal nila ya'adab sapa wange sing gelem taubat mesti gak diadab ora bakal diadab kaya adharullah ana ada hatta syamsu min maghribiha idza tara syamsu min maghribiha rufi'at jadi iki selama isya urung kiamat ya berarti ijek iso taubat sapa wae saakeh-akeh manungsa sing nglakoni maksiat iku nek urung dina kiamat ya ijek iki kesempatan kanggo taubat tapi adalah bari ngoendang ikilah pira-pira hadis hasun utawi kekiriah al taubati yang ada di taubat tapi ayan iku ing dalem dil akhbar ya anna abda ada keterangan setune mengkono kaula iku idata panjang nalika taubat sapa abad
Ubilat makatin tanpa apa atau batu tobat ning sangka abad. Wallahu dari Allah Ta'ala Yudha'an Ibadin Allah al-mu'minina in bira-bira mu'min ila taubat iman taubat Faqalan witawasina Allah Watubu ilallahi jami'a Ayyuhal mu'minun La'allakum tuflihun. Jadi kok enak seorang hamba dia taubat ya kubilat atau batu minggu tetap taubatnya itu diterima. Tapi ini tanda kutip taubatnya taubat sing tenanan, orang taubat mau kanggo formalitas tak, melainkan bener-bener taubat, bener-bener jalan ngepurang Gusti Allah, bener-bener ngerasa gedon, bener-bener duwe niatan gak ngarah baleni kesalahane. Itu taubat sing bener-bener tenan ya. Yani ngersani sedina Allah dikai tanjung. Ya pun yen selamat sira kabeh minadabi sangka siksaan Allah wa tanalu lan padha merkule sirabe mirahmati sangka rahmat Allah. Bayyana mangon mertaha kisah Allah subhanahu wa ta'ala anna taubat yang sunah taubat iku miftahu kulli khairin kuncine saben-saben kebagusan anna falahal mu'mini nasune bujo-bujone wong mukmin fi taubati iku ing dalam taubat iman. Wa amaran perintah sinna Allah al-mu'min yang mu'min fi taubat kan taubat. Maqala nulita sinna Allah ing dawuh ya ayyuhalladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Jadi sak beja-bejane wong mukmin iku ya sing gelem taubat, ora sekedar gelem melainkan nglakoni taubat. Bejo-bejone wong iku iso nglakoni taubat. Aja sampe awak dhewe ngrasa gak duwe dosa, gak tau nglakoni maksiat, gak usah taubat berarti aja ngono. Jadi sak beja-bejane wong mukmin, anna farahal mukmin fi taubatih. Sak beja-bejane wong mukmin iku sing taubat. Miftahu kulli khairin. Anna taubata miftahu kulli khairin. Taubat iku kunci kabeh kaapian. Jadi bersyukur kudune awak dhewe nek iso nglakoni taubat iku sangat-sangat bersyukur. Mergo iki suatu kenikmatan sing gedhe. Paling bejane wong mukmin iku sing iso taubat. Tuma bayana. Kali-kali jelasake sinten Allah ma ing perkara. Lan kang tetep duwe mukmin. Bayan imam al-karamati bayan yani karamah fi taubat indal taubat. Gusti Allah ya wis jelasno keutamaan taubat iku piye wae. Kanggo wong mukmin iku manfaate apa? Taubat kanggo seorang mukmin iku gunane apa? Wis jelasno karo Gusti Allah. Mangkalan mudawusin Allah asa rabbukum ayyukaffira ankum sayyi'atikum. Yani ngersake sunah Allah ya tajawaza ngapura sinten rab ankum sanga sira kabeh dunubakum ing pira-pira dosa sira kabeh wa khila lan nglebokake sunah Allah kum ing sira kabeh jannatin ing swarga ing pira-pira swarga tajri kang mili minta ya sanga sira jannat apalah haru pira-pira kali. Jadi wis insyaallah dijamin wong sing gelem taubat, sing gelem njaluk ngapura Gusti Allah. Dengan catatan tulus dalam ngapurane. Iku dosa-dosane insyaallah ngapura Gusti Allah. Bahkan jaminane dimasukno ning surgane Gusti Allah. Yani ngersake sinten Allah yu'ti maringi sinten Allah. Kum ing sira kabeh fil akhirat ing dalam akhirat basatini ing pira-pira kebun tajri kang milih minta diwurofiah sangka ngisore panggungnya basatin masa kini halan berapa omah basatin wasyarian berapa wit-witane basatin apalan har berapa hari wa lan drawuh sunna Allahum ing mukminin ing dawuh annahu ghaffarun
ghaffarul lidzunubi tawabin annahu insuna Allah iku ghaffarun dan sing maha akeh ngapurane lidzunubi tawabina maring pira-pira dosane wong-wong sing taubat. Jadi gak usah minder seakeh-akeh dosa seorang hamba. Iku nek gelem njaluk ngapura Gusti Allah, ya insyaallah tinggal ngapura karo Gusti Allah. Maqala mengucap sedan Allah azza mauluhur apa zikruhu sebutan Allah waladina idza fa'alu fahishah ditawa Gusti Allah nang Al-Qur'an yakni ngasake sedan Allah al-kabaira ing pira-pira dosa gedhe au zalamu anfusahum yakni ngasake sedan Allah dununal kabair ora kok dosa-dosa sing gedhe yang kalan den dawuhake apa dawuh au utai lafan au menawi dalam kene ayat iku bimaknal wawi kelan nganggo maknane wawu wa maknahu lai maknane ayat iku walladzina idza fa'alu fahsyatan wa dzalamu anfusahum. Jadi insyaallah di ngapura Gusti Allah wong-wong sing nglakoni dosa gedhe ya wong-wong sing nglakoni dosa saliyane dosa gedhe. Jadi dosa gedhe cilik kabeh pokok sing gelem njaluk ngapura ning Gusti Allah iku ya tetep di insyaallah di ngapura kae Gusti Allah. yakni ngasake sinten Allah khafu wati sapa alladzina Allah yang musawa anjal maksiat yang dengan maksiat fastaghfara nuli nyon pura sapa alladzina lidunubihim karena pira-pira dosa alladzina wa man dai sampeyan yalfir iku njaluk ngapura sapa man adzunuba ing pira-pira dosa illallahu amin insyaallah wa man utai sapa newa ya firo iku bisa ngapura sapa man adzunuba ing dosa illallahu kejaba insyaallah lam yusirru lan ora padha nglanggeng sapa alladzina alama dengan sebenarnya fa'alu kang padha ngapal sapa alladzina yakni ngasake sinten Allah lam yathbutu orang tepi sapa alladzina ala maksiati mahdasa maksiat alladzina wa ma'alai alladzina iwa alamuna padha ngerti sapa alladzina ana ing suneh lakon alane iku maksiatan iku maksiat wallahu a'lam bishawab subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.